biasanya dicekel nang rolling action itu loh. iya rolling action apa jenenge ya? Kleper. Ya iki kleper. Halo. Loh, Cuk, apa iki, Cuk? Anyar iki, Cuk, sumpah Cuk, anyar Cuk. Iya, ono sing Anyar iki. tekan awak dhewe rek. Akhirnya. Akhirnya. Sale kene ku pengen apa ya? Upgrade. Pengen upgrade. Gak Masa pengen audio to. Apa audio to? Pengen ambek visual lah, ben ro gantenge arek-arek. Nah, Silan kabeh. Dan bintang tamu sing spesial kali ini boleh perkenalkan diri Mas Dapa. Hendrawan. Halo semua, perkenalkan nama aku David Ramadan. Masih dengan nada-nada Iqbalnya. Aku kadang video mesti kayak ngono. Jadi Dapa rek. Koncoe arek-arek. Konco arek-arek. Oh iya sing bagi sing karo kan dia gak tahu ketok wajah kan. Oh, Aku Tara. Oh, sorry. balik. Balik maneh. Ah, Oh iya sih. Gorong ya pembukaan itu ya. NFT. Nopal. Napa? Faisal. Iki Faisal iki. Tara. Ganteng-ganteng kabeh. Iya, Rek. Aku ngerasa terhormat karena first video itu bintang tamunya aku. Iya, sangat spesial. Banter. Ya iki video podcast pertama Sing gawe visual. Dan bintang tamunya langsung Spesial. Mas Korea iki. Sangat spesial. Arasu. Apa rasu? Arasu. Apa rasu? Asu nyembah. Wis ya, opening wis mari Karena ada bintang tamu iki. Hah? Saiki opo enake, Mbak? Kira ono opo ta opo? Jujur. Briefing yo tak Cuk. Ya demo iki briefing iki suwi. Bahas tentang opo sing Bingung, ape ya bingung. Sampai dikono. Ya kan bingung kan saiki bingung hari. Bingung. Soalnya terlalu istimewa bintang tamune iku. Aku iki demam Demam video. Demam video sekurang. Demam kamera yo. Iya, demam kamera aku. Ya. Oke. Ya wis normale Kok aku kreator dulu dulu. Apa ya? borak. Bakal borak aku. Isin Yes. aku, Cok. Normale kreator kecil lah sing memulai hal baru iku pasti bingung kabeh. Yo, Dan yo dia akhirnya ngerasakno kebingungan iku dan saiki untunge ana sing iso memecah kebingungan awake dhewe yaiku Mas Dapa. Ya apa Dap? Kabarmu Dapa dhewe wis suwe gak ketemu Cuk. Cok, terakhir ketemu iku nak villa Ci, anjir. karuan awakmu, Iku Cuk. kapan nih? Serang ulang. Wis kapan? Februari gak sih? Januari. Oh Januari. Januari. Akhir. Hah? Akhir. Januari ya akhir ya enggak salah. Ya, Ya, aku enggak Saya salah. Aku terakhir ketemu iku pas ekspedisi nang Darmo Ci tambah. Suwi. Iya. Bukannya iku, nah nak kantin lo ketemu terus. ya ambek Enggak lah iku betul. Itu, iku nang ndi UNSJ. Iya gak sih Darmo? pameran itu gak sih? Pameran opo? Sing Tugasnya Sendal lah. eh Oh, tipografi. enggak melu aku kon apa ya. Ya iki beda dhewe rek. Iya, aku Sing kanca ya dhewe iki ya. aku arek njogo. Nah, iki arek. Ora ya, tambah sih aku. Ngono jenenge no awal ya. Iya. Aku iki podcastku kok. Aslinya iku DFT. DFT. DFT aslinya. Cuk. Faisal Tara. Iya. Bintang tamunya apa saiki ayo? Jol. Cuma apa Dap? Cuma aku tahu diri kan aku gak pernah iso dijak nanti tadi Iya, Ya. iya, benar. Yo, jadi Saya disclaimer mundur sih, disclaimer kayak awakmu kabeh. Asline aku dapat Tara iku. Sumpah wong telu terus yo lek kuliah. ket awal. Ketawa. Nah, apa kok moro-moro dapat iki tergantikan oleh arek-arek iki. Asik. Apa kon kok ngamak ngono kon? Moro-moro. Iya, kamu kok Gandek-gandekno apa jenenge? Apa? Apa nek ngaran? Menggantikan Dapa, wis menggantikan posisi Dapa. Ya, mungkin- padahal gak kenal hasilnya. Dewe iki ambek kamu iku gak Iya, gak kenal ya. Iya, Cit. Tadi aku ceritane ngene lho. Aku iku golenggo cang rono STK golenggo. Kalenggon. Golenggo. Ono ae cerita. Ya, terus Ah,
bingung kok full kabeh akhirnya kan otomatis kudu nempes karo wong sih. Iya emang STK kan gone yus umum yo. Iya, kan. umum Ci. Yo. Alhasil ya wis lah gabung terus Iya bapak-bapak iki ndak anak ya. aja dibuka ning kene. Ora loro balik. Tuh, makane. Terus. Ah, are ngono. Delok are loro iki kok emelan ae yo main game telek ngene. Iya. Ah, ini game bocah lho, Bocah. game bocah lho, game bocah. Emang sih. Wis lah tak ajak ngobrol karo aku. Soalnya kan jenenge cangkruk iku goleng gembot ae lho. Delok. Ayo promosi yo. Deloken. Iya, Deloken episode episode cak gorongnya Ah. Durunge iki. gembot. Gamebot. Judul Gamebot. Gamebot. Wis tentang Gamebot lah Nah, pokoknya. wis. Engko rumakno dhewe. Balik maneh no Mas Dapa. Mas Dapa. Aku ajane waktu KP Merine iku aku sering duwe pemikiran kayak tentang elek ngono nak wong. Iku ya pun apa iku? karena mungkin ono trauma anak Mas Ambien. Terus isu. Ya. Aku lah mesti dijak ambek arek sing ibaratnya awalnya konco tapi suwe gak ketemu ngono iku. Pasti aku kan duwe pemikiran elek. Ya. Aku mikir kayak arek iki opo ya kok mesti maksa gawe pengen ketemu. Kayak Faisal mau ngechat aku. Bahkan setelah mari tak tolak dengan alasan sing lumayan rada gak jelas. Ya masa iya ancen gak jelas iku. Iya iki. Ero aku kok gawe kan iku. Apa aja apa yang ngomong lah ya. Masa. Ya angel iki cak-cakane serius angel iki. Rada gak jelas. Tetep kayak maksa oh kayaknya iki serius deh ngono. Sampai nanti Faisal itu ngomong, "Dap, awakmu duwe tripod ta?" Terus aku mikir, "Loh, tripod. Hari ini kabeh gawe konten lah ternyata." Dan aku baru ero lek semisal kitan kabeh ku duwene kalian iku. Iya. Lek semisal aku gak ero alasan iku, aku selalu mikir elek wong iki opo ya pengen ketemu terus, pengen maksa ketemu. Opo waktu nak lokasi aku kabeh dituso ngono. Anjir, anjir disiram air keras. Kan nak zaman saya kan gak menutup kemungkinan gawe Benar. wong-wong iku sing awali konco menini kan mbok maneh konco poga. Tapi iya gak sih anjir. Akeh kan kasus kayak ngono. Niat awalnya Faisal aja tapi nosok. Cuman gone rame. Ading iki. Gone rame. Awas coba. Awas, Rek. Iya gak sih anjir niat. Iya awalnya sih. Kan elek kan. Elek. Soalnya aku wingi ku ya pernah dijak ambek konco SD ku ket kelas 5 sampai 6. Iku muksoi terus ngejak ketemu. Ngomongnya aku pengen ngomong penting. Terus ya wis apa lek gak ngacet ae. Nah, iso iki mek iso diomongno langsung. Lek pengen ngomong ya wis telepon ae gak apa. Nah, iku tetep tak tolaki. Tetep dia gak gelem. Oh ya wis lek misalnya ono waktu gak apa-apa. Aku iso merono. Sampai berselang 2 tahun kemudian apa 1 tahun iku dia pengen ngajak ketemu. Sing ngajaki yo. Yo, padahal aku kan wis posisi kuliah dan aku koncoan mbak dia iku pas zaman-zaman waktu masih SD. Suwi. Nah, Dadi yo patut apa maneh awakmu dhewe kan ero statusku kan mesti tentang duwe kan. Ya, Karena aku ya. Lanjut nanti Bisnis. Ambil. Iya. Duitmu. BU anjen aku tapi. Awas dap. karena Apa, Syo? aku nyati apa status kan mungkin lek napa pandangan wong kan iso termotivasi ataupun kayak dengan aku bangga dengan pengajarku dewe kan. Ya. Nah, aku dine kayak ngono mau ono benda jahat. Iya sih. Oke. Tapi selama aku hidup ono kancaku loro SMP sampai loro kuliah iki ya ommu iki sing mungkin waktu Tepuk tangan. Aku Mas. Gak ono gak. mungkin waktu gak ketemu suwe dijak ketemu aku pasti bakal tetap gelem karena aku wis delok latar belakang keluargamu. Oh, wis seru ya. Ya, latar belakang keluargamu kan api harmonis. Sedangkan Faisal misal Cok di spill kok. Api. Ini bisa. semisal lek ono niatan elek pas awakmu turun sama aku kan Gak aku iso dosa. langsung Iya, dosa. Iya. Iya. Nyolong pisine. Bawa tak crash iki. Skuter. Skuter pisan. Oh, berarti nek kira-kira sampean moro-moro tak chat berarti sik curiga ya. Curiga. Curiga. Unik wis Ah, unik. curiga jelas. Bahkan semisal kanca-kancaku koyo nak kelas kayak sopo siapapun iku lek misale dijak ketemu aku mungkin jangan rasa curiga Iya. karena gak sepiro cedak
ngono lah. Cedek iku ya berarti. Iya. Ya. Ya sih, tapi Ono latar belakang keluarga pisan sih. Nak balik kecurigaan ngono aku mesti kudu ndelok latar keluarga. Ya, pasti. Iya. Walaupun latar belakang keluarga aku pisan gak jelas. Ya. Lanjut. Ya betul. bingung aku sih an. Gabung nak keluarga. Aku sih iki soalnya. Ya Tidak berarti bisa menyangka. Anak bisa. anak gini. Aku mau iku Iya petako. sih gak temu. Aku petako. Apa odapku akmu gelem dijak karo arek sing cek tas. Mbok gak jelas iki konten gak jelas ngene iki kan sing padahal awakmu iku mesti sibuk sih dengan bisnismu. Akmu iki mesti duwe kesibukan dhewe dan lek misal dijak karo arek iku gak ngara gelem kan mesti. Soalnya kan koyo pemikirane arek kan ono sing koyo apa sih iki gak penting cok lapor ngono ya ngono. Iya. Kecuali nek ono hal sing penting sing ono konsep dan segala macam memang penting gawe awakku maksudnya dapat iku pasti dia Ya. Ya iku aku petako iku cuman wis mbok jawab iku mau ono rong arek sing kanca SMP-mu karo kita sing membuat akmu iku masih yo kapanpun iku gelem nerima apa ajaane kita. Ya sih iku sih akmu wis jawab sih. Dan aku semangat pisan waktu awakmu nyinggung tentang tripod. Wah, arek iki ternyata pengen berkarya gitu kan. Akmu dadi nyepil dablek kene gak bondo, Cuk. Iya. gak gonku Iya. gonku Pekku sing asline titip nang awakmu kan keri pas aku turu iku lho. mosok lali Sampai ke rumah kan keri sih. Masih skuterku itu. banter rek Jancuk. Singgung terus skuterku rek bangsat. Abi awas yo. Ojo diparkir sembarangan. Seneng gambar hari. Iki gambar yo. mau iki. Gambar. Iya. Coba. Ya wis saiki kesibukanmu apa, Dok? Kesibukanku mena oma, Iya, turu, gak sibuk, Cuk. ngenteni daget saiki wis autoclaim. Jadi kasbir om. Wis di robot, Cuk. Iya. Kecuali lek hari raya wingi. Kan niku autoclaimku kan gak iso ngeklaim na Instagram. Jadi kudu 24 jam stay lah na Instagram. Kebiasaanku waktu SMA balik maneh. Jadi mantangi HP terus. Ngono sih. Kamu ndak deket kapan sih iku? Aku ndaket ket kelas 11 SMA. Apa awalnya pemanti sing membuat kamu iki ndaket iki iso dadi apa ya prospek sing apik lah, Cuk. Gawe sampai saiki lah. Waktu itu aku kan beban keluarga kan, gak duwe pendapatan, mengandalkan sangu dari mama. Sing di mana iku sangune dari mama iku sebulan iku cuma 50.000. Yang di mana orang normal sebulan biasanya semingguan 50.000. Ini sebulan 50.000. Jadi kalau di misalnya dikalkulasi sak dino iku mek 1.500. Wanci. 1.500 zaman saiki Iku kapan? Waktu SMP. SMP. SD wis melek finansial ya kamu ya suwanger. Waktu SMP. SMP. Oke. Kalau kono aku pas SMA aku mikir gak iso aku ngene terus. Dan akhirnya aku ndelok nang YouTube tutorial menghasilkan uang dari aplikasi. Biar kan ono event TikTok. Sing ngundang temen itu. Ya aku ya tahu 300.000 ya. 300.000. Aku ya tahu. Nah, tuh kono ono komen nak channel ini ada daget aku mikir daget iku apa terus mari ngono aku ndelok nak channel wong iku ternyata daget iku link sing diteken engko awakmu iso entuk duwe. Nah kalau kono aku ketagihan sampai akhirnya duwe komunitas sampai saiki komunitas dari duwe toko daget dan hasilnya iku biyen lumayan saulan itu kadang untuk 4 juta, kadang 3,5. Iku di umurku waktu masih 11 SMA. Aku bisa ngasih uang segitu. Selain komunitas biksu kamu ya Biksu. komunitas dagang. Karo kan ilmu baru Sopo? ilmu baru terima kasih ya Mas Abah
ya iki ana rada edukasi finansial ancen sing ak dhewe undang saiki iku finansiale wis ketata, Cuk. Enggak. Nek umur-umur ak dhewe umur piro saiki? Financial freedom. Umur piro saiki aduh? Satu. Ya nak umur 20-an lah sing biasane akeh sing ngomong urip iku baru dimulai nek umur 20 kan. Iki wis mari, Cuk. Wis mari. Mulai wis kecak belasan. Iya, sumpah. Nyekur di sini lho ya. Iya, Cuk. Nyekur di sini. Mangane pas arek saiki iku mobat mabit karena apa bingung golek duit lho. Arek iki beto, Cuk. Bingung ngentekno duit, Cuk. Dan ini kan Juragan lho. bangun podcast itu kan SMP ya gue. Asli, asline. Asline. Nah, iki wis tuwek, Cuk. Aku yo gak kenal iki kabeh. Iya. Yo. Nah, tadi apa sing nggarai awakmu iso konsisten sampai saiki? Karena gak pengen ngerepotno mamaku. Soalnya mamaku kan independent woman. Sangat mulia. Jadi aku pengen tuku apapun sing kemauanku iku nggak duitku dhewe. Padha ambek awakmu kabeh. Mewah. Kelas. Tapi iki lek semisal uang akmu lek baru kenal banget lah pas iku sih. Pas apa TikTok itu kan. Ya, Anu TikTok baru kenal. Nah, iku kan pasti nak awal iku ono struggle sih. struggle. Iya kan? Pasti gak pasti. ngarah oleh langsung sing mbok sebut mau petang juta saulan kan gak ngarah. Bisa jadi scam juga. Nah, iku ya apa carane awakmu iso konsisten aku koyo gak apa-apa iki tak lakoni ae terus engko akhire iso sampai saiki iki sing iso gawe robot-robot iki. Waktu awal-awal dagat itu kan Wah, iki penyakit iki. Jadi ini kene ono live musik guys. Iya. Apa ya? Sik gak sepi-sepi banget loh. Iya. PA-mu pengen request gak apa-apa. Nah, komen saiki. Tak sampeno saiki. Terus dah. waktu awal-awal dagat itu kan aku mek duwe HP sitok-tok dan itu bener-bener lemot. Aku sampai heran kok iso HP apa biyen? HP Realme C15 keluaran 2020 kalau nggak salah. PE ya Realme ya. Realme. PEB melbu mrene iki sangat-sangat Terbuka prospek lebar iki. iki. Ya. Terus. Realme C15. Aku mikir, aku waktu metek link iku padha lho mbek arek-arek sing lihat lainnya. Cuma apa-apa aku kayak yo kalah cepet dan gak entuk. Ternyata iku ono faktor HP ternyata. Dan aku selama mungkin 6 bulan itu aku teko dagat ngumpulno sampai ketuku HP Infinix Hot 10. Infinix. Realme Yang Infinix. terbuka lebar. Nah, teko HP Infinix iku HP sing bener-bener cepet nek zamane iku. Saiki kan pasti lebih upgrade. Ya. Terus. Kono ya wis kabeh duit wis kekumpul, akhirnya aku tuku tambah device sampai saiki. Bahkan nak dino iki HP Poco Bojo ya. Berarti saiki Dilebokno kabeh Sing paling cepet Poco ya saiki ya. saiki sing paling cepet Poco. Poko bangsat. Poco ya. Tapi yang Poco itu. saiki dagete ku apa ana robot di temenan. Heeh. Auto clicker. Auto claim. Auto claimer. Atau claimer. Berarti saiki device-mu piro, Top? Deviceku saiki ono 7. Cancuk. Apa ae? Ayo. Iya, Kak Popo, ayo. Realme, Realme, Vivo, Infinix, terus iPhone. Mari ngono. Poco ono 3. Poco telu. Wih, Poco ya sing paling Prospek banter besar. ya. Prospek Poco. Lah iku opo kok awakmu milih beragam merek iku? Opo kok gak siji ae? Iya, Pak. Lah Kan saiki Poco tuh jaremu sing paling banter. Opo gak tuku Poco kabeh? Lah saiki kan fokusnya kan nak Poco. Kan HP sing Infinix Vivo kan HP si zaman dahulu, gak mungkin tak tinggal. HP sisaan yo. Sisa. Iya. Lah pengen Berarti tuku saiki yo Poco. Poco terus ya. Masuk. Poco mlebu ya. Iya. Poco, akmu banter sumpah. Dan akmu emang iso ya tuku Poco itu langsung iso. Iso. Cuma kan aku gak pengen ngelalikno perjuangannya HP masih. Benar. Ya. Banger sih. Dagat saiki kan juga yo berkembang. Gak mungkin kita cuma stay grup ke grup ngeklaim manual karena sekarang itu ada coding.
yang dimana aku bisa bikin auto claim link dagat itu ke klik sendiri terus ke klaim sendiri. Jadi sekarang saingannya itu bukan mbek manusia lagi, cuma mbek robot itu. Mbek robot tuh berarti hitungannya robotmu tarung karo robotnya wong liya. Yo, saiki. Wih, jeneng robotmu sapa? Terminator. Bumblebee lah. Robotku jenenge Apa Megatron? Dola. Sebelumnya Cici. Gak ngerti jeneng robot iki. Peter Parker. Peter Parker. Apa kamu dapat seneng Peter Parker? Enggak, nek delok-delokmu luwih seneng Peter Parker timbang Spider-Man sih. Soalnya Loh ayo, kan iku karo ngomong. Apa sih? HP-mu kok rusak. 30 menit buyar ya. Oh alah rek. Saiki sik 21 rek. Nek pengen nambah pilih enggak apa-apa. Ya apa seneng Peter Parker? Soalnya aku seneng mbek kehidupannya DE. Dari DE kan duwe wong tua, tinggal ambek nenek kakek iku bener-bener relate mbek aku. From zero to hero ya. Ya, from zero to hero. Berarti kamu pengen jadi pahlawan saiki. Enggak mesti. Mencolot kita kan gini. From zero to hero. Zero apa zero? Zero. Nol. Nol miring nol. Hero. Miring nol. Woi, Congok cuk. Hero kan pahlawan. Ya. Berarti teko nol pengen jadi pahlawan. Mari translate no tadi. Kayak Mewah. Kayak ngono ae. Ya terus. Mbak seneng percintaannya Peter Parker mbak Gwen Stacy. Selain The Amazing Spider-Man, percintaannya ampas kabeh. Kuwi. Ya, ya. Iya sih. Misalnya dalam Spider-Man sing Tobey, Tapi Maguire. ya itu kan kisah percintaan kan gak jelas ya. Iya, gak jelas. Iya. Sing MJ niku layu karo iki, baru balik maneh. Ya. Balik opo sih, Cuk. Tapi memang si The Amazing iku cukup satu wanita tok itu. Gwen. Sampai tuwek. Sampai tua. Sampai Emane tiba. Ya, mati. apa? Gue ini kan tiba. Oh tipe. Iya. Ya ya I love iki my MG. obrolan para Apa pal apa? Kau. Ero. Ero. Ero apa? MJ. MJ. Gue. apa MC singkatannya? Mary Jane. Mantu jahe padahal. STN STMJ, ayo. STN di. ST 12. Ayo gimana coba iki? Si ono 7 menit maneh rek. Kayak mau apa ngomong. Mari Ini, ngono. Cuk, gonjang. Mari ngono part loro. Apa ya? Ono. Kan jadi Ono. 30 menit. Ono. Ya ono parloro ya. Nah, part loro iku tergantung teko dhewe iki mari ngene bahas apa nah. Iki berarti mek intro pengenalan sopo Dava Sopo iki. iku apa? Siapa iku apa? Yo arek Gen Z sopo sih sing karo Ah, apa? Iya, Ci. Sumpah, Cuk. Ayolah apa iki, Bro? Dapa. Dapa, Bro. Kamu lek semisal nak FYP yo kayak scroll TikTok, scroll Reels, moro-moro ono konten sing bagi-bagi takjil. Yo iku. Kak lain kak bukan. Gak lain gak bukan. Iki. Iya. Berapa? Apa? Bagi-bagi ini Sumpah. nak di dap. Dava dowo. Bagi-bagi ini nanti dap. Pakai tasem. Ah, kalian pengen oleh takjil langsung morono pakai dasim. SMK kita sih. Iku pasti ono Mas Tapan iku. Sumpah cuk. Engko lak semisal ono sing percaya apa kok cok. Enggak apa-apa. Pas poso tok lho ya. Gak menutup Oh, kemungkinan disclaimer sing pas poso to. sing ngrungokno iki wong gerang kabeh. Iso ae arek umur 4 tahun ngrungokno. Terus akmu ngomong ngono terus dhek nak wakil Hasim saiki ayo. Iya. Ayo kon. Kon Sorry pas poso to ya. Sorry. Pas poso to. Dan tiap minggu ya. Tiap minggu. Tiap minggu. Tiap minggu sekali, 1 minggu sekali ya. Ya, jam 4. Jam 4. Hari apa biasanya Mas Dapa? Loh. Ya apa sih? Hari Minggu. Setiap minggu, Setiap setiap 1 minggu. minggu. Eh, Ya maksudnya setiap minggu. Setiap hari Minggu. Oh, setiap hari Minggu. Ya, Oh, seminggu alah. sekali setiap hari Minggu. Yeah. Setiap Minggu. Enggak jelas yo. Setiap Minggu, oke. Ya no. Oh, 5 menit mana? Apa ya? Gak natural banget, Cuk. Yo, iki Durasi. ae. Iki apa kan akmu saiki ku wis hitungane bisa dibilang financial freedom sih. Enggak. Iya, Ci. Enggak. Cukup Enggak. cukup buat diri sendiri. Enggak, iku soalnya perspektifmu. Lah Oh, teko iya, perspektif dari pandangan lah teko orang. perspektive
ak dhewe sing selain awakmu iku pucuk awakmu iki hitungane dadi role model arek-arek Role model arek-arek. tentang finansial. Nah, iku awakmu kira-kira duwe tips gak? Gawe umur Cilik-aners sakmene sih, yo gawe cilik-aners. Umur sakmene iku ben Pertama-tama iku rajin nabung, rajin ngaji. gak nyangkruk. Ojo nyangkruk terus. Nyangkruk tok. Nyangkruk ngopi, rokokan. Nek nyangkruk ojo gembot. Iya, Mas. Promosi mana? Ya. Gembot jo. Lebih tuku apa sing awakmu butuh ae daripada apa sing awakmu pengen. Ya. Iku tak dadekno jodol sih aku tetep. Terus. Mari ngono. Kan aku dhewe yo gak duduk perokok dadi aku yo gak iki salah satu hal sing ngerteno dhewe. Apa sih? Apa sih? Coba nih, iku kan tuku gawe duit kon. Ojo rokokan, guys. Corokokan yo. Ngenteno duit. Nggonku sing ngendi? Ya yo kan. Kok. Kan. Cok, emang. Terus. Corokokan. Terus Wis ya mek iku tok. Lek awakmu iso iku pasti insya Allah, sukses gak insya kamu Allah. ya. Enggak sukses bisa. Oh maksudnya gak iso kamu sak level. Oh. Betul. Beto, Mewah, Jo. Podcast mewah iki. Beto dhewe bisa tekan. Seenggaknya lek semisal wong-wong iku melok sing mbok omongno iku mau, iku iso mendekati awakmu ya. Enggak. Iya mendekati ben iso niru apa ya pola Wis ketata lah pikirmu. finansial. Nah. Lebih tertata. Ya, tertata. Ya. Karo alokasi duitmu iku kayak sing nak penting-penting aja gitu. Yo ojo nak rokok ngono yo. Ojo cangkruk sering cangkruk ngono ya. Kopi. Kopi apa sih? Extra jos. Kayak wong nak gini. Lek iki ya. Sing pesen lho, kopi. Mas dapat. Mas dapat. Air putih. Air putih, tutupno. Buat dewe. Tuh, kuotas. Iki penyebutnya kafe. Gue nih kafe. Gue nih kafe. Mereka bawa air putih soalnya ngerokok. Aku gak ngerokok aku. Oh iya sih. Rokok. Aku Rokok deh. Air putih lebih tapi sehat. nek iki kan akeh sih saiki sing yo umur-umur sakmene lah pasti kabeh tau ngrasakno pacaran. Yo Ya. iku yo apa? Berpengaruh apa pacaran nek umur sakmene dengan anakmu iku kudu menata finansial sisan. Nah zaman saiki pacaran gak ngetokno duit, iku bullshit ya. Yes. Gak bakal langgeng sampai awakmu bertahun-tahun. Pasti putus nak. Bahkan saulan mungkin bakal putus lek gak ono duit. Jadi Iya, awakmu pengen pacaran, seenggaknya awakmu iso Ketok ya. seenggaknya iso Setuju aku. iso duwe penghasilan dhewe dhisik dan teko penghasilan niku awakmu iso sisino endi duwe penting gawe dirimu dhewe, endi gawe pasanganmu ambek dana daruratmu. Ya, Ya semisal awakmu meneh gak duwe keloro iki, dadi ana dana darurat sing iso nge-cover kehidupanmu. Kayak casual, Terus duwein terus Jadi njaluk tolong ya kayak cilik-aners kayak ngeramikno podcast iki. Ben entuk duwe tidak levelnya dhewe iki member-member ambek levelnya hafal. Ayo ramikno komen Tolong, sing tolong, akhir. sumpah tolong. tolong buku ya Buku mlebu mah buku. Pokok iku. Pokok langsung gepok iku. Yo, kok wepuk sih iku.